Bapak, Ibu-ibu, ya, Ibu saja yang kurang luwe, ya. Masih perlu peningkatan terus untuk menjadi calon-calon kiai. Kalian anak-anak Pondok Jagalan, baik yang apal hafiah atau yang masih akan dihafalkan, memukul lagi sangang puluh, sang, atau kurang si jindir, tutup nonang, ya. Adalah kamu adalah harus berani menjadi pengganti Mbah Kiai Ma'ruf Irsyad. Wa ma yalil mudhofa ya'ti khalafa anu fili robi idama wa ma utawi santri yali kang nyandingi sapa santri al mudhofa ing romo kiai iku yakti kuduani tampil. Aja dikekes do omah kudu tampil. Yakti iku kuduani tampil sapa santri. Tampil khalafan hal dadi genti genteni anhu saking romo kiai. Genteni apa nih? Fil i'robi yang dalam penggaweane, penggaweane kiai ku ngurungi agamane Gusti Allah. Sok kapan idza ma hudzifa nalika wis kapundhut sapa? Nek ana kiai sedo wajib muncul generasi kiai-kiai muda. In dzahaba airun fa airun fir rahti. Kalau ada kiai meninggal harus muncul kiai yang lain. Nek ana kiai mati kok ora ana gantine. Kukut ngalem. Mautul alim, mautul alam. Mautul alim, mautul alam. Nggih. Angger kiai sedo kok ora penggantine wis nung bar ngono ae gitu. Soru kalbahim. Ngaten kang kula aturaken ngoten hadirin. Selamat untuk anak-anak tenane nggih. Assalamualaikum warahmatullahi. Fadilatihima naqulu syukran jazila. Dumateng panjenenganipun Ustadz Nuruddin Soromo Kiai Alim Ma'ruf, kita aturaken agungeng matur suwun. Wa amma ba'dahu fahuwal kalimatut thaniyah allati sayulqiha asy-syekh al-haj M. Masyfu'i. Adijaro saklajengipun non inggih sambutan ingkang kabung kalih ingkang badhe dipun pimpin panjenenganipun Romo Kiai Haji M. Masyfu'i. Wa ila fadilatihi falyatafaddal masykura. Dhumateng panjenenganipun kita sumangga agen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Ashabal fadha'il, para alim, para romo-romo kiai, sedaya keluarganipun Mbah Haji Ma'ruf Irsyad, sepindah kados wawengkang pun ngaturaken Mbah Halim, Ibu Hajjah Uswah Wahyul Huda, Ibu Ulfah. Niki Ulfah nyerodo mantep Mbak Us niki. Kaping kalih Ibu Khairin Nida Kiai Haji Abdul Basit. Kaping tiga Ibu Hajjah Sailin Niha. Garwanipun Bapak Kiai Haji Jazuli Bashir. Kaping sekawan adik kawula Hajjah Ibu Hajjah Dini Fakhriyati. Garwanipun Bapak Kiai Haji Ali Fikri. Sedaya para alim, para romo-romo kiai,
wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Haji Idam Khalid, Bapak Kiai Haji Abdul Basit, Bapak Kiai Haji Ali Fikri, Bapak Kiai Haji Durun Nafis, putra kawula Ustadz Nuruddin. Mboten kesepen malih panjenenganipun Bapak Kiai Haji Dr. Bahrawi. Ngoten Pak nggih. Sedaya Bapak Ibu wali santri ingkang kawula mulyakaken, santri-santri Raudhatul Muta'allimin ingkang badhe ninggalaken Pondok Raudhatul Muta'allimin ingkang kawula sayangi rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla. Siang ini kita semuanya masih mendapatkan anugerah pikantuk kawelasanipun Allah ingkang agung. Saged makempal wonten aula Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin kandi sehat wal afiat. Mugi-mugi pepanggian siang menika kacatet sebagai amalan sholihah mutaqabbala, amin Allahumma amin. Salawat ugi salam kaaturaken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kandhi maos Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Rasulullah utaminipun syafaatul uzma, amin Allahumma amin. Sering kawula aturaken nderekaken napa ingkang pun dawuhaken Kanjeng Nabi. Kita mengharapkan syafaat Rasulullah terutama hari kiamat. Niki nyocoki dawuhe Kanjeng Nabi, akrobukum alayya yaumal kiamati aksarukum sholatan. Wong sing paling cedak sok dino kiamat karo aku Kanjeng Nabi. Santri-santri pamane jejer karo Pak Jokowi kira-kira kepiye? Bangga nggih. Napa meleh besok dina kiamat sing dina iku dak ana layang faumalun wala banun kok jejer Kanjeng Nabi. Amin. Sapa wonge sing tiyang sing paling parek sok dina kiamat? Yaiku wong-wong sing nalikane nok donya ngekeh-ngekeh maca selawat. Amin Allahumma. Santri-santriku yang kami sayangi, kami banggakan. Saya berpikir 67. Nek swidak pitu iku dadi kader kabeh. Sesuai dengan kebutuhan zaman mangke. Kaya apa Islam ke depan Indonesia? Kaya apa Indonesia ke depan? Kaya apa Nahdlatul Ulama ke depan? Mila kula aturaken, anak-anakku yang kami sayangi, kami banggakan. Kang Idam Khalid nek semene iki dadi wong kabeh. Ya ana sing dadi gubernur, winginane wonten tamatan Raudhatul Muta'allimin dadi rektor UII Yogyakarta. Rektor niku. Saya bangga. Karena apa? Sekalipun jabatannya setinggi langit, piyambake mboten isin diundang santri. Niku teng adep kula wonten. Niku cocok kalayan kepribadianipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an niku diturunke dawuhe Gusti Allah diturunke ning gone Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi asma Muhammad niku namung disebutna ping 5. Niki kula cek niki. Nabi Ibrahim ping 51. Nabi Nuh 44 niki teman-teman telu. Nabi Musa 43. Kanjeng Nabi Muhammad namung ping gangsal. Sing kathah niku diundang panggilan sebutan tenggene Quran lafal abdun. Niki memberikan pelajaran pada kita santri, kowe iku lho besok sugih kaya apa? Pangkatem sundul langit aja isin diundang santri, ngono nggih. Aku santri Raudhatul Muta'allimin. Subhanalladzi abda
Subhanalladzi asra bi abdi. Ora gini kok ora bi Muhammadin. Kok kawulane Allah. Milane teng mriki santri wong sampe diatur-aturaken kale Pak Kiai Barowi niku. Ora usah dadi santri kok aja minder. Aja menyesal, aja getun. Aku kok santri iki besok mangan nopo niku aja. Ya, meneh kok ganteng-ganteng ngenten iki sing duandri akhir. Nggih ta? Pak Kiai Idang Walid jenengan mun gadah putra estri napa dereng? Mpun. Monggo milah niki. Putra kula estri jeneng pondok kok. Ngeten niki. Nabiullah Ibrahim niku nate ditangleti. Niki panci kula dapat senjata niki. Nabi Ibrahim niku ditangleti. Bi ayyi shay'in ittakhadaka Allahu khalilan ya Ibrahim. Ibrahim, jenengan niku lho kok duwe gelar Khalilullah niku lho. Niku kalih napa? Poso 10 tahun, tah apa nak muriya kana 20 tahun tah piye. Nabi Ibrahim ngendikane bisalah sati asya. Makhtartu fi amraini illa khtartu lillah ala ghairihi. Aku dak milih perkara loro. Niki Pak Idam niki perkara lima niki mangke niki Pilkada Kudus niki lima Pak nggih. Wah kula pun iseng-iseng kalih Pak Keji. Mbah Rowi niku ngoten, pinten Pak Gangsal, wes poke niki rame kula ngoten. Nabi Ibrahim ngendikane ngoten, aku gak tau milih perkara loro kejaba milih sing berpihak karo Gusti Allah. Dieling-eling niki. Nomor loro, mahtamamtu bima takaffalallahu fi amri rizki. Aku gak tau nyusahi perkara sing wis ditanggung Gusti Allah soal urusan rizki. Ono santri kok, aku besok mangan apa? Mbugae apa? Iku santri apa iku? Nabi Ibrahim ngoten. Dene rumangsa kurangku kakehan kepenginan. Duwe pajero niki mung kan duwe. Apa Kang Kang kok Kang? He Kang, duwe ku kebit Kang. Kang Edam. Ndi pajero niki mung ganti Fortune ya. Rolls-Royce ya. Lamborghini ya. Ngoten kula sing gremengi ya. Pak anu Kang apa niku Kanafis Kafis niki enten sing gremengi kok Pak Fu iku lho mobil-mobil mewah kok hafal. Ayen aku lagi pesen renang aku ngono ya. Ah, mau kalah karo Kang Idham lah apa? Nah. Sing mari kurang niku ya kakehan kepenginan ngono lho, disyukuri, disyukuri. Wong syukur iku sehat. Syukur iku produktif. Wong syukur iku mikir ya gampang kok. Ngapal Alfia ya enak. Nyekel panggihan ya cak cek cak cek. Mulane syukur iku nek cara ahli secara ilmiah, wah ilmiah ku koyo apa aku ya. Sekolah ora tahu Kang Idham. Itu bisa dibuktikan bahwa syukur itu punya energi. Dengan syukur kita itu padang atine, mikir ya gampang, luru bojo ya gampang dan sebagainya. Mila teng mriki ngendikanipun Nabi Ibrahim teng mriku, mahtamamtu bima takaffalallahu fi amri rizki. Soalnya ini nembe kula ulangno Kang. Kang Edam mulane koyoke pinter koyoke ning sejane ya. Wong padha santri kula niki nggih santrine Mbah Ma'ruf to. Nggih, kados jenengan. Kula niki santrine Mbah Ma'ruf. Mulane kula niku ngoten. Kula niku sering nek ngundang kanca kula niku nek ngundang santri ya kanca-kanca ngono. Dados mboten wonten pejane niki ketoke kula nggih nyerodo anu ngoten menika Kang Edam. Kang Edam santri ta mboten? Wah, seneng. Didaku santrine Mbah Ma'ruf niku bejo lho nggih. Nomor kalih ngoten mulane santri bahkan ngendikane Mbah Sahal Mahfud ngendikane ngoten iki santri kowe aja menyesal aja getun aja minder dadi santri berbanggalah bersyukurlah dadi santri sing sem durung karwan mas durung karwan regane larang sing mengkilat belum tentu itu mas dan belum tentu harganya mahal. Kowe roh regang piala-piala iku. Kuwi kileng-kileng putih anu kuning ta regang.
niku durung karwan mas kang. Sing bendina ana TV desinan iku lho durung karwan mas iku. Lho temenan, Mbak Saroni iku udah tahu mlebu TV. Ning kira-kira le terus ndung ambekan jamaah. Kira-kira le macan. Yang mengkilat itu belum tentu emas. Yang busam itu belum tentu tidak emas. Sekalipun busam dan sekalipun tidak dijual, sekali emas tetap harganya mahal. Apa itu? Santri. Banyak orang tidak tertarik dengan nama santri. Boten tertarik. Apa itu santri? Tapi alhamdulillah niki, nuwun sewu, daftar polisi tanpa nganggo ijazah anggere apal Quran nonton. Wah niku nggih luar biasa niku. Nek besok dadi polisi aja ngemeli wong ngono. Nek ana kiai kok monggo iki ngono. Bahkan perguruan-perguruan tinggi memberikan fasilitas beasiswa kepada santri. Ini indikasi bahwa negara ini sudah kering tentang akhlakul karimah. Negara ini mengakui keberadaan santri, dan keberadaan santri diharapkan menjadi garda bangsa terdepan untuk membina akhlakul karimah bangsa ini. Anjing sing diarep-arep kuwe-kuwe nang. Meneh kaya sing Tangerang niku, Tangerang kok ndi mon Tangerang sok. Engko apa? Tasik malah ta Tangerang kok. Sapa? Tasik. Ngono kuwi nek kota besar niku. Milane teng mriki monggo. Nek soal tasawuf niku monggo. Imam Abu Darda itu mengatakan, "Aku iku seneng fakir." Soalnya apa? Tawadu'an li Rabbi. Aku itu seneng loro. Loro niku takfiran. Istiakon li Rabbi. Aku itu seneng mati sebab aku itu berontok karena Gusti Allah. Niku Imam Abu Darda. Ini tak dongak no sugih kabeh ya. Nggih. Eling karo Rabbul Muta'alimin. Mulane teng mriki Kanjeng Nabi Muhammad iku wis nabi akramil khalqi. Tapi piyambake niku bangga, syukur diundang Abdullah. Dan inilah yang menjadi esensi dalam kehidupan menika. Sebab sak mangke niku penghambaan diri niku mboten nonten. Kok dadi ketua RT kemaki, RT kok nang ngono ku piye? Iku nek RT nggonku. Ngene lho dadi bupati Kang Jam. RT lunga leren ana bunyi sirine wing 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 apa lek RT teko ngono dak malah milane teng mriki ya ayyuhalladzina amanu apa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lafal abdun itu dari lafal ya'budun menika penghambaan diri. Sehebat apapun, sekaya apapun panjenengan sedaya mangke Kang, aja lali jenengan santri ngono ya Kang. Nggih. Berbanggalah kamu jadi santri. Aja lali wetone. Kanjeng Nabi Muhammad nggih ngoten kok. Kanjeng Nabi Muhammad iku nggih ngoten. Lafal abdun iku nggih lafal nggih niku wae ngibadah dhateng Allah. Terutama salat menika. Salat niku nggih ngoten niku wae. Syekh Muhammad Ibnu Sirin ngendika, "Lau khayyirtu bainar raka'ataini wal jannati, lahtartu raka'ataini." Lianna fihi maridho ridohu wali alal jannati wali anna fil jannati ridhoi. Gerang langkung ngeten niku wau. Saya Muhammad bin Sirin ngendikane ngene, upomo aku dikon milih swarga apa rong rakaat, aku milih rong rakaat. Sebab apa? Nek aku mlebu swarga sing enak aku. Tapi nek aku mlebu ana aku salat rong rakaat sing ridho, sing seneng, sing bahagia itu Allah. Milane bocah-bocah nangko niku mau salate aja do. Campur rodo tu muta'allimin le bar maghrib go gitar nang pinggir dalan niku lho. Ya ora pantes ah nggih. Ya mimpin imam nang gone masjid.
Mila teng mriki salat niku wau kados ngendikanipun, nek aku mlebu swarga iku sing enak aku. Tapi nek aku salat kados dipun ngendikaken, ha, napa niku teng kene. Hadis sanesipun. Innal mauta yatamannau nabi ayyusallu ru'ataini fala yu'dana lahum aw bi ayyakulu la ilaha illallah fala yu'dana lahum aw bi ayyakulu subhanallah fala yu'dana lahum. Yang do pecah niku ngame-ame. Mbok nggih Gusti kula jenengan urip norong rek kula tak salat rong rakaat mawon. Ora diidini. Kula tak maca la ilaha illallah ora diidini. Kula tak maca subhanallah ora diidini. Fayat ta'jabunal ahya'a bi ayyudai ayyamahum. Wong-wong sing do mati kudu gumun ningali kula jenengan. Napa niku niat-niatno wektune. Kula ndengane ngoten cah cilik-cilik tak kandhani. Wong cah sekolah kok keset niku terus pundi, Pak? Umure mung sithik nang, umure mung cepet. Sing sithik iki sing cepet iki kudu manfaatna. Nek kaume Nabi Nuh niku 1000 taun. Nek mboke dolanan HP 100 taun ngene jasa 100 taun ya Renang. Mboke ndae-ndae lho. Lah sakniki umur 70 taun ya wis nyerado. Ora pati kuat niku, wis diskone akeh niku. Endah-endah ini total tutule pitung tahun dhewe wis muspro niku. Milane salat niku. Ngendikanipun kados ngaten niku wau pumbung bocah-bocah. Engkang terakhir pesen kula kepada anak-anak santri, sampean iki wis arep mantuk teko pondok Radhatul Muta'allimin. Jangan dianggap bahwa kamu itu selesai dalam pendidikan. Kowe iki rampung olehmu sekolah ring mung ngaji durung rampung nang. Bahkan sampai niki arep memasuki pendidikan yang sangat amat kompleks. Entah kemana, mau mondok silakan, mondok kuliah silakan, kuliah saja silakan, nikah pun yo silakan. Mun kula tampung niki Pak nggih. Nggih, mun kula ceriosno niki. Dan itu semua mempunyai makna pendidikan. Jangan diartikan nikah itu sudah pendidikan. Jangan diartikan begai pun tidak pendidikan. Karena sampai ini mau tak lantik, mau tak beat mau. Mengembangkan ajaran Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu yang menjadi titik utama nih. Nek sampai ini kundung, nak kau niku mau kau sekolah, kau mondok rodo tuh taklimin langgar biasa-biasa wae. Ora beda karo sing liane. Yo kurang afdol lah. Kurang baik. Milo tang beriki kalau kowe iki metu teko pondok Radhatul Muta'allimin belum selesai dalam mengenyam pendidikan. Kalian akan memasuki pendidikan yang sangat amat kompleks. Apa itu? Masyarakat. Mulane kowe sing hati-hati. Ibarate iku tentara terjun payung. Nek terjun payung, gini kok tentara kok terjun payung? Sebab akan memasuki wilayah musuh melalui darat gak iso. Ana musuh nek kene kulone rawa boyone mandi sepur-sepur dawane kidule alas macane kok mandi sapi mandi sapi lore semono kok lore apa iki markas karek wetane tok piye iki bisane iki akhirnya piye kowe diterjunno nang nggone wilayah musuh sing aman. Sing hati-hati ketika kamu diterjunkan dari pesawat, pandai-pandailah untuk mengatur para, tali parasut itu. Nek sampean ku dadi tentara le hula-hulu, ya, ditibakno sak tibane, bisa jadi sampean ku tiba nang rawa. Ya iki bancaan boyo ra. Bisa jadi sampean ku tiba nang ngalas, iki bancaan macan ra. Mula sangka iku santri saya harapkan mempunyai pemikiran yang maju dan modern. Ojo kasih jadi dipangan karo wong-wong sing ora bertanggung jawab. Kamu ndaknya jadi pahlawan menjadi apa itu kader di dalam terdepan di dalam garda bangsa ini. Bila saya menika kula pesen kalih putrane niki nggih putrane Mbah Ma'ruf Pak nggih. Nggih.
Nggih. Napa jenengan sedo napa mboten, Pak? Mulane kula niki badhe maos Quran tapi Quran niki ayate ngeten. Ayat niki arahnya kepada jamaah haji. Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha katsir. Fadhkurullaha dzikran katsira. Fadhkurullaha au asadda dzikra. Kadzikrikum au asadda dzikra. Wallahu alam. Ayat niki awalnya ini untuk manasik. Pesene Gusti Allah niku nerangake ngendikake wong bar haji iku maceme ana papat. Nomor setunggal. Faminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Niki kula pinjam niki. Ayat niki kanggo haji. Ning kula sileh dalam tekstual manasik niku haji. Tapi dalam konseptual bisa diartikan ora haji tapi ngaji. Santri-santri teko Radhatul Muthalimin iki ana werna papat. Nomor siji, aja dadi nomor siji ya. Nggih. Apa itu satu? Faminhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Nok donya petitah-petiti apik, nok akhirat rantuk apa-apa. Aja. Nggih. Nomor kalih. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Apik. Nok donya ya mulya, nok akhirat ya swarga. Nomor telu. Wa minan nasi may yu'jibuka qauluhu fil hayatid dunya wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Iki welek iki. Aja dadi santriku terus ngeduk-ngedukno santrine. Gawok-gawokno. Tamatan Radhatul Muthalimin lho Pak aku iki, Pak. Ampun. Mayuk dibuka kaulu nek pidhato tang-tang-tang-tang kaya tali ape pedhot. Aja nggih. Nggih, mayuk dibuka kaulu fil hayatid dunya. Bahkan piyambakin ku bersaksi wa yushidullaha ala ma fi qalbi. Piyambake bersaksi kalayan Allah padahal piyambakipun menika aladul khisam. Welek-elek tiyang niku aladul khisam. Aja ngoten. Sing nomor papate iki paling apik. Wa minan nasi may yasri nafsahu tibaa mardhatillah. Berani dari Pondok Radhatul Muthalimin santri-santri berani berkorban merjuangno Islam ala ahli sunnah wal jamaah di bawah naungan Nahdlatul Ulama semata-mata mencari ridho Allah. Mayasri didol awake tak korbanno kanggo nikilah hanya semata-mata mencari ridho Allah. Wau sampun kula aturaken Ibnu Sirin ngendikane ngoten niku wau. Hah? Swarga iku sing rido iki aku sing seneng. Tapi nek aku salat sujud sing seneng niki Gusti Allah. Mulane salat niku mboten wonten ampase, Pak. Nek cuma hanya sekedar memenuhi syarat rukun mboten napa-napa. Kamu ketika salat Allahu Akbar. Ingkang artosipun Allah Maha Besar. Tapi nek mboten saged mengecilkan diri sendiri. Rumangsa ndek ini hebat, rumangsa ndek ini sugih, rumangsa ndek ini kuat. Niku salate dereng sampurna. Mila sang menika, bocah-bocah aku pesenku, dadi wong sing nomor papat. Apa nomor papat? Apa papat? Berjuang Islam ahlus sunnah wal jamaah di bawah naungan Nahdlatul Ulama. Aja anggere Islam-islaman ya. Aja lur kiai aja sing angger ngono aja nggih. Nek Mbah Madun bagi Muhammadun ngendikane ya ilmun sahihun himmatun aliyatun dzaukun sarihun basiratun nafidatun. Wanduwe luru kiai sing ngene iki pun angel Mbah Saroni, Mbah Ulin. Itulah salam dak ono, iki makhus mboten nonton Mbah Maimun njenengan iki. Hah? Mbah Idam dereng-dereng Mbah nggih. Benjing kalih kula. Ah niki, mulane teng mriki bocah-bocah kejawi sang nimpo ingkang terakhir kawula
makili sedaya putra wayahipun Mbah Ma'ruf Irsyad. Matur nuwun rawuhipun para bapak wali, bapak ibu wali santri. Menawi sekian tahun yang lalu panjenengan masraken dateng Raudhatul Muta'allimin, kawula mewakili sedaya putri-putrinipun Mbah Ma'ruf Irsyad. Awit sak menika kula wangsulaken dateng panjenengan. Mboten berarti kita lepas cul kendul mboten. Tetep kita daku sebagai santrine Mbah Ma'ruf sareng-sareng kula. Maren ta ora jenenge santri ya. Putrane Mbah Ma'ruf purun nggih? Alhamdulillah. Mbok bilang nggen kawula saha sederek-sederek sedaya wonten kekirangan kekhilafanipun anggenipun napa niku kula wentah putrane jenengan kawula mewakili sedaya putra sedaya putrinipun Mbah Ma'ruf mulai Mbah Hajah Bu Hajah Bu Hajah Uswah Hasanah, Bu Khairin Nida, Bu Sailin Nikhlah, Bu Dini Fakriyati, Garwa Pulau Bu Ulfah, nggih nyuwun ageng pangapunten. Kita setuju untuk pisah dan kita tidak mungkin untuk berkumpul selamanya. Pisah dalam arti fisik, tapi hatinya adalah ada ikatan. Apa itu Raudhu? Apa itu? Diikat yaitu Raudhatul Muta'allimin. Kita tidak mungkin untuk selamanya kumpul di Raudhatul Muta'allimin. Tapi kita siap untuk setuju dan setuju untuk berpisah. Tapi ketika kamu ingat Mbah Ma'ruf Irsyad, insya Allah dengan lewat hadrohnya kita bisa nyambung sanadnya dengan Mbah Ma'ruf Asnawi, Mbah Ma'ruf Irsyad menika. Mekaten dados saat menika sampun kula wangsulaken senasa mboten teng mriki, tapi kula daku dados santri Raudhatul Muta'allimin, kula daku putranipun Mbah Ma'ruf sedaya, Mbah Ma'ruf Irsyad sedaya. Angsal Pak nggih. Mugi-mugi inggih kula lan jenengan sami-sami berusaha mengawal putra-putra panjenengan. Kita dongaaken mugi-mugi ke depan dados putra ingkang solih. Aja isin diundang santri ya, Nang. Nggih, aja usin diundang santri. Kita dongaaken mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Mun sering kula kandakno, dadi anak sing soleh iku didongakno wong bendina. Nang kepi wong kertahyat nggih, wa la ibadillah sholihin ngono ku. Ora sholihin tanggane Kang Idham iku ora, Kang. Aku lho ditonggo Kang sholihin kok. Mboten nikulah enaknya jadi putra sing soleh. Mekaten lan ingkang terakhir kawula nyuwun